Bismillahirrahmanirrahim. Ning ora gelem ngobah. Dengan kata lain sampeyan nek milik iso nggunakake mata hati. Terus nggih. Sampeyan nek ana ngono-ngono ku diremke Terus apa nang dikoi? Wa lam lan merwa sira anau umuran ing sune umur duye iku den sia-siaake awalu apa kawitane umur hari yo niku patut antafaldo kelawan yen to ngreksa sira akhira ing akhire umur kam roatin kaya wong wadon kana kang ana lahai iku kedue imroah asyara tu aulatin apa 10 pira-pira anak mata kang mati minhum saking asyaratu aulat tis'atun apa kang sanga wabake alan keri sapa wahidun anak kang siji alaisa tono ta ora ana sapa imroah taruddu iku balekake sapa imroah wajdah ing senenge lan susahe wadon ala dalika ing atase menung-menung ngono peristiwane ala dalika ing atase mengono keterangan al-wahid ala dalikal wahid ing atase mengono anak kang siji wa antau tawi sira qadaya ta iku temen-temen wis nyanyake sira asara umurika ing luweh akih-akih umur nira fafat monggo ngreksa sira bakia tahu ing sekerine umur waya utawi bakiyah subabatun iku kaya dene kerine ban yasiratun ing dalem wadah kang sithik wallahi demi Allah ma umuruka ora ana utawi umur ira min awali yauma wulita iku saking kawitane dinane den lairake sira bal balik umuruka utawi umur nira min awali yaumi min awali yauma araf Allah taala iku saking kawitane dinane weruh sira Allah taala ing Allah sira ngerti ya yen kawit-kawitane umur nira kanggo kasya sira iku mestine sira kudu ngreksa akhir-akhire umur nira ketahuilah kawit-kawitane umur nira umurmu sing wis kesia-sia iku mestine sira kudu ngreksa akhir-akhire toh kenyataane kula jenengan iki nalika nek kula bahasake biasane nggih ngangge bahasa manjing Islam di kula jenengan niku nek kula mboten nek niki nek kula nek niki mboten jenengan niku manjing Islam pun keladuk wis kadung ketuwat nggih mulane sira ngerti ya yen kawit-kawitane umur niku kasya terus ya wingi-wingane kan nggih pasti tersia-sia betul iku sing diling awak dhewe niku ya apa bertekek apa Jan endi putian ya Jan dilingi ya putian mulane diarani nyak-nyakno umur sing wingi aja nganti ngoten lho maksude mengko umur sing ijeh iku melu kasya padane wong wadon kang duweni anak 10 kang sanga mati kari siji apa wong wadon iki iso mbalekake seneng lan susahe suka dukane ana kang keri siji temtu ora ketemu yo ora iso artine menurut nalika anak sing wah yo le reksa yo temenan
Mulane biasane nek nalika ana wong omah-omah anake ndilalah diganjar siji. Sehingga akhirnya anak siji wau dimantokke, nggih, bareng dimantokke ndilalah suwi ra anak. Nggih, mulane diarani anak pujan. Putune ini diarani anak pujan karena napa? Ya suwi. Nggih. Diarani anak pujan. Ngono iku bentuk ngreksane, bentuk njagane karo sing anake gemrayah tetep beda. Nggih, kula pengalaman nang niku. Soale anak kula kan akeh. Nggih. Wengi metu tengah wengi ya ben ngono. Ngoten bukan dalam ranah napa mboten dalam ranah napa anak berah gaweane kang mboten ngoten. Nggih pancen kedadiane nggih pancen ngoten niku. Mulane tumrape wau dicontohke wong wadon sing anake 10 sehingga anak sing songo mati. Mesti sing siji lenjogo ya temen nanan kaya sampean nalika umpamane jatah umure sampean niku 3 tahun kaya Kanjeng Nabi toh niki pun 50 siji 52 ana sing 53 nggih Bastul 50 berapa? Tidak rolas. Tidak rolas wis. Nggih. Otomatis sampean nek ora gelem njogo sisa umure jenengan nggih. Nggih. Sisa umur sampean kaya wong wedok sing duwe anak 10 karek siji malah digenterno banjir. Nggih. Paham nggih niku nggih. Jadi umure kula jenengan sing ijeng hati-hati. Ngoten mawon nggih. Jadi apa wong wadon niku iso balekno seneng lan susahe, suka dukane ana Kang dari isi tentu rai. Sira wis bisa wis nyonyo sebagian akeh umurmu. Wis akeh wis sing akeh kan wis disio-sio. Nggih. Nalika mpun umure pinten wau jatahe swidak rata-rata kula jenengan iki nggih ngilingi asal mula bukane kedadiane awak dhewe umure usiane wis sekian tahun nggih jadi sisane umur niku kaya sisa banyu kang setitik ing jero wadah demi Allah umur nira iku ora mulai sira lahir nanging kawitane umur nira iku mulai sira weruh Gusti Allah sehingga sing diwilang sampean akhirnya ngerteni Gusti Allah toh kenyataane sampean mbiyen nalika diwilang taklif ketatrapan hukum syar'i pamerden saking Gusti Allah sampeyan jedo lali sehingga usia sekian kula jenengan sena katri jadi aja asik ngono sing ijeh hati-hati. Kowe dadi aja nganggo napa? Pepatah nika. Kelapa muda kupasin. Kelapa tua tinggal batoknya. Masih muda puasin. Sudah tua tinggal bongkoknya. Yo aja gatekno pepatah ngono kok sampean gatekno. Syatana do banget baina ahli sa'adati apa baina ahli sa'adati. Syatana ado banget apa baina ahli sa'adati antarane ahline bejo wa ahli syaqawah lan ahline cilaka fa ahli sa'adati mongko utawi ahline bejo idaro au iku tetkalane ningali sapa ahline bejo insanan ing manusa ala maksiat ning ngate maksiat angkaru mongko padha ingkar sapa ahli sa'adah alaihi ing atase insan fi dzahiri ing dalem dzahiri wa ta'au lan padha ndongaake sapa ahli sa'adah lahu marang insan fil batini ing dalem batine
Walus syakawati utawi ahline cilaka yunkiruna iku padha ingkar sapa alus syakawa alaihi ngatasé asin. Tasaffiyan krana numrih waras fihi ing daleman. Baru bamalan terkadang salamu ngrusak sapa alus syakawa alaihi ngatasé asin irdohu ing kehormatane asin. Banget aduhe perbedaan antarane wong kang ahli bejo lan ahli cilaka. Yen wong iku ahli bejo, nalika dhewe weruh masyarakat nglakoni maksiat ana ing laire dhewe benci marang masyarakat, nanging tansah ndongake maring masyarakat. Sehingga nalika nurut dijogeti. Noleh wae ya ora ngetokno nek gedhe. Sehingga nek sing kendel ya wani ngerak-ngerak kerumunan wong sing ndelok angger liwat didit liwat sing kendel tapi sing ra kendel ya aja sampeyan penungi wong karena apa ngetokke secara zahir ora seneng tapi secara batin sampean kudu gelem ndongakno tumrape yang kala wau ya Allah Gusti mugi jan paringi go nalika dilalah sampean duwe tangga ayu rupane dilalah dadi ora takon mayoh lho golek takon mayoh mboten nggih sampean yo ndonga ya Allah Gusti tangga kula niku nggih ayu mugi-mugi jenengan cepaki jodone mbok nek menawi mangke mandek kulit dadi sampean tau ndongakno tanggane ngono blas wong sampean dilalah tegake tangga sing duwe tangga ora tengah ya tadi. Jadi lahir ketok gedeng ning batin ndongakno ben mentas konggune kemak. Dene wong kang ahli cilaka ingkare marang wong kang maksiat perlu nuruti marmeati. Nggih. Awakno bendu. Mulai bentuk ngoten niku nalika akhire ngangge dalil to dawuh. Man ra'a minkum mungkaron sampean. Ya nek sampean ro kemungkaran nek kuat ya sampean cegah. Dan nek kuat ya fabilisa yo cekan bani. Nek kuat ya fabiqol. Lah bentuk pengartian niku nggih aja terus sampean gua aku wani tak benduk iki kok nek geger. Ngeten. Ya ampun ngoten. Iso wae krana niku wae jenengan nuruti nepsune sampean sehingga nggih sampean mambang. Nek mun karuan dadi wong sing mambang akhir sampean dadi wong sing ahli cilaka. Padahal wong ahli cilaka iku ingkare marang wong kang maksiat perlu nuruti marmea ati mandar terkadang rusak kehormatane wong kang maksiat iku. Nggih. Mane bentuk mbagekno berita ape sapa wae nggih sing ahli bebas bukan ngoten. Hati-hati. Ojo nganti kejebak tengene napa nggih ngrusak jengene wong. Nggih. Sakniki niku malah memunis wakeh-wakeh ana sing sirah digawe endok ditutuki benjut wajane. Ngoten niku nggih. Wis niku repot. Repot ngoten iki ora usah dikaten. Ndak ngrepoti. Paham nggih? Fal mu'minu mangkana nasihan li akhihi fil khalwah satrun lahu fil jalwah wa huwa al-fatihah.